duwe. Bakale nak bakale iya. Sik suwi aku rong mikir aku. Mas Mas Nanda. Pripun masalah? Mas Nanda. Nggih. Iki aku wis bola-bali nemoni. Iya. Iya. Wong wedok iki nek ada saben WA mbung apa, aku ora diyang, ngono iki janjane ngode. Iya. Oh, berarti beliau pengalaman lho. Iya. Ngode. Canggih. Ayo arek ngopo? Ayo arek ngopo? Ngodene apa ben apa? Ayo wis. Ben apa ngono? Mangga, mangga. Orang wong wedok iki ngode ngono iki ben apa ben dikapakne ngono lho. Lah iya biasane iki nek wong wedok iki mbok aku goleke yang utawa aku kira de yang. Urung kok aku kan ngomong aku rong tekan mikir kuwi rong tekan. Itu bukan menawarkan. Aku no habis disakiti lho garane. Ya nek dene sing nanggap sampean to Mas sing nyeluk telepon dhewe. Oh, nggih. Aning yo larang kuwi mau kok ya. Hah, ndak. Oh, khusus buat kita kan seumuran. Oh, jadi kita kan sahabat. Nah, jadi kalau harga sahabat itu sudah beda. Oh, yang biasanya 100 juta kalau buat kamu 80 juta aja deh. Porso karo lu. Iya. Ora le telepon piye lo? Oh ya udah kalau gitu kita ijali jalan aja nomornya. Oh ya. Itu kode lo, itu tadi kode lo. Iya. Janji. Ora deh. Aku lho saiki ulang tahun kudune sampean sing ngadu aku lho. Roh aku takon jam iki jam 12 apa urung wis anu, Mbak. Iya. Selamat ulang tahun. Semoga yuk. Lah iya kok medhit men ya. Mike muni ora, Mbak? Muni tapi titi. Oh, sebelakno. Jajali dibenakke. Ora ngono. Nah, lagi diskusi dhisik. Iya, iya. Oh, iya. Artis terkenal apapun iki didiskusikan nih. Dulu. Lagi-lagi. Oh. Lagi-lagi. Iya. Muwet sampai notok jeduk. Duk lek kon ceduk gak marem sale Mas. Mangga. Matekno wong. Padha wae jebule sing urung. Aduh. Wih, ya Allah Gusti. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu selamat malam buat Mas Ansor, Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu. Iya, namanya Mas Ansor Yusuf ya. Kewalik Yusuf Ansor. Oh Yusuf Ansor. Si aku harus genake. Apa? Kenapa? Setahun pungkur neng Semarang ya. 8 bulan yang lalu. Nah yo setahun ngono wae. Oh yo tahun wingi kok. Iya. Nah wingi anak sing janji harap gak pakai aku rokok telung slop. Oh iya. Sopo? Jaga dalangnya yang jeremis ya. Oh ora. Iki aku main janji. Nage janji nih. Oh iya alwaktu Dainun. Jari harap nukok kayak apa kayak buket rokok. Ayo toh, ayo. Kapan aku muni ngono iki? Oh, nang streaminge ono. Piye lek ngomong piye? Aku takon udutku merek e apa kaya ngene iki terus arep dituku. Lah aku kan takon tok to, Mas. Ya wis aku ya wis ngomong kok. Monggo. Redek monggo. Redek. Redek apa sampean wonten janji kalian Mas Yusuf? Ora iki. Ora ono. Aku kebiasane nek janji mbek wong ya. Ngono iki eling lho, Mas. Iki lali. Tapi iki mah belas gak eling kok. Berarti ora. Sampean paling sing janji. Ora, Dek. Aku lho saiki ulang tahun kudune sampean sing ngadu aku lho. Roh aku takon jam iki jam 12 apa urung wis anu, Mbak. Iya. Jalukane jam 12 weh. Ngono ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken Salim Rien. Oke. Meduk, Bro. Saman ngerti ora? Ana apa? Iki gak ketok wajah ya. Sing piye kene. Saman ngerti gak Mas Yusuf iki umure piro? Umure piro? Aku ora ngerti. Pinten Mas? 71. 71. Poke ape nek ngono ki? Bau tupit 17 kurang sesasi, Mbak. Oh, berarti habis ini ulang tahun. Ya enggak habis ini, sesuk tanggal 6 eh tanggal 7 Juli sesuk kuwi. Oh, tanggal 7 Juli. Tanggal 7 Juli itu 17. Iya, 17. Berarti sekarang masih 16. Oh, iya aku engko bengi 16. 16. Saiki cek 15. Berarti kan kacek setahun karo Mas Yusuf. Aku 14 aku.
14 kok ngene rupane iku apa? Iki ngono ora 14. Tapi saya balita. Kok iso balita? Randi untu kok. Ning aku untuk julukan kok barang metik tanpa gigi. Wah, tidak kenal mengetik lo dirimu lo. Gigi kok warnane kok ireng ya? Lo memang tak tato. Oh. Kok arek si cok tak eman-eman. Wah, aku nek ana wong ayu ni penyakitku ada umat dah. Kene. Sampeyan ki berarti gareng saka? Pati. Saka Pati berarti teko kene wae. Oh iya dong. Iki berarti sing di omah iki berarti jek sedulur karo sampeyan. Lah rumang sam. Gak. Mang Sam ki apa to Mang Sam? Rumah Sam. Oh. Pati itu. Oh, mu iku diganti ya. Pomone matamu ki matam. Raimu ki raiem. Heeh. Pomone aku ki ndek mau ya di ngonone. Apa jenenge karo dulurku kan ana sing omahe Pati. Kene iki omahe Pati ki ha. Terus sing mendingan salah banter. Pati kono, kono iku juwana. Kamu jarak arep dulurmu kono Jatiwangi. Lho, kene iki Pati jenenge neng dulurku ki omahe kene iki lho, Dek. Langgan tak bedel dasmu lho. Wah, capek. Langgan sama kok nang sono. Eh, malah seneng aku nek dibedel dasku. Nyapa? Malah rasa raup ra ndas. Besok. Wah, kok iso. Sing sabar, Mas. Kene lho, Mas. Omahe iki mburi. Mburi panggung Mas. Kene iki jek Pati lho, Dek. Iya, Pati nang ngene kabupatane apa-apa. Omahe iki dulurmu kono Jatiwangi. Ya wes intine kono kuwi. Ora Jatiwangi apa ora? Ora. Wah, sip le kono. Apa ne? Wah. Kuwi mesti karaoke. Oke, sorry ya. Apa kuwi? Rene lho tak critani. Terus ki mau ki aku kan mampir ning omahe dulurku. Iya. Ki macake rono. Terus ki dulurku ngomong ngene. Rainem kok malah ciut ngono badanku kok piye to kok rainem apa raiku apa enek enem apa piye aku ngono bae raimu woi rainem ndak bermuka banyak raimu lah ya raimu ha rono mu kene em lah ya berarti rainem ki raimu ngono wis dimata-matakno dirai-raino ya kan bahasane beda iki acarane hitanan wayangan lho Wildan. Putra saking Bapak Supri. Bapak Supri kalian Ibu Iis. Ibu Iis. Bu Iis. Bu Iis piyane jos glowing kados sampean. Heeh, aku mau isa foto ning ngono. Aku mau dikongkon foto ning gone omah to. Bareng tak goleki wonge ndek enek akhir aku munggah lho kok dikongkon bali medone fotone. Ya ora apa-apa sing penting manut ngono. Yang legane atine sing duwe omah. Disyukuri. Disyukuri. Didongakne sik. Apa dongane sampean? Didongakne sapa? Adik Wildan. Sing supit. Sing sunat. Lah nek ora sah dongakno wong ora tau sunat. Duh. Ya mangga dongane semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, migunani tumrap bangsa lawan negara. Apa ne? Wen nah, kesuwen dongane. Apa ne? Sik migunani apa ne? Ya itunya. Waduh ya. Maksude berguna iki berguna kanggo sapa to padha. Tidak merugikan seseorang. Lah ngono. Mangga. Lange iki senengane glibet iku. Nek kowe dongakno piye? Yo nek aku dongakno muga-muga adik Wildan dadi satriya kang pinunjul, dadi satriya kang utama. Lah Jawa nah. Iso junjung jeruk. Lah kapur kuat. Saman piye njajal? Lah muga-muga sing disunat bakal sugih lebar. Intine mong sugih iki kepenak rek. Ya bener dhuwur mendem jero kuat kok mikul. Saiki tak takoni sugih nek ora mergawe piye? Eh, ya mbok piye carane sing penting rak sugih. Eh, sing penting sugih mbut gawe sugih urung karane mbut gawe. Lah lha apa kok sugih ora karan mbut gawe? Mek sugihan ah. Ya sing dipakakno kuwi ngono ya. Setan ora doyan. Lah kok ora doyan? Ora rupaku megilan kok. Iya. Nah, ini kan ndongake monggo. Sampun niku wau. Khususnya buat tuan rumah Bapak Supri. Supri kalian Bu Iis.
tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki ngangkat barokah ora lokane malah kebak mugi-mugi tansah bahagia mulia tentrem akhirat dunia lawan akhirat. Amin. Amin. Wis. Donga nek medeni wong lah. Selamat dunia akhirat koyo. Ya ya, senenge wong urip iki bakal yo mati. Aja banter-banter aku nek kaget iku dudu cang kopi panas kok. Lho mergo iki pusat dagelan wis tuwa yo. Lho jek niki kudune energik, semangat, semangat. Lho percaya kandhane. Diaturi panyunan apa? Tunjukkan niku awak kemaluan. Kemampuan. Kemampuanmu. Kira-kira seneng aneh kok ngono. Apa mas? Sambel kemangi ono. Ada permintaan apa? Sambel kemangi terus apa nih? Podang kuning. Terus. Liwung. Terus. Kepiling. Terus. Terus wes. Maka. Maka. Ya. Ya. Kita minangkani pamundutane. Tuan rumah. Sici lawan sici. Monggo kira-kira napa pokoknya bebas. Bebas. Sing penting tertera sing panyunanipun. Heeh, sing sigrak sih apa sing alus sih, Pak? Sing alus rada sigrak mawon. Ono alus rada sigrak lha. Alus ya alus, sigrak ya sigrak. Banyuwanginan wae ya. Oh, banyuwangi. Wah. Temen aku. Ning suarane aman to jenengan? Aman? Aku mau ngerti dia aneh apa kayak mau. Jebule meneng karo merhatekno lho. Kamu perhatian banget sih. Peluk. Aku nenek wong perhatiane ngono kuwi lho. Jebule maca karo merhatekno jebule. Dalange bareng muni peluk ya nyuwara kok. Aja sok gawe-gawe to ora. Mas Yusuf pun gadah pacar nopo dereng ya? Pripun? Dereng. Iki wonge lagi pengajian. Ya, banyak wangi Mbak nih kan. Kita kok judu sing lanang sinden, sing lanang. Sing lanang dalang, sing wedok nyanden. Sing lanang seniman, sing wedok seniwati. Nah, carane wis cocok. Heeh, tubuh oleh entuk tutup. Ayo ndak ditakokno lang dalang. Wong Mas Yusuf kuwi wis duwe calon kok. Loh, calon loh. Sebelum ada janur melengkung bebas. Ha ngono. Bebas sebelum ada janur kuning melengkung iku siapa saja pokoknya boleh. Acara-acaramu opo gek apik nek ngono iki? Ini aku takoki kuwi gelem karo aku ora Mas Yusuf ngono. Ha iya mah ta. Saya sebagai cewek jual diri. Jual diri. Apa? Harga diri. Jual mahal. Jual diri. Lho pamane ning Jatiwangi kaya ngene iki aku rono-rono terus. Ora ngono. Jual diri. Harga diri. Karakternya. Ora. Aku sebagai orang rupane harga diri ngono lho kok jual diri. Harga diri mung piro endo. Harga diri aku yo mentok gengsi to nek ngene Mas Yusuf iki. Harga diri mentok dimendring. Kok dimendring? Dicicil Mas. Niki wonten Banyuwangian. Banyumanggaken. Mas Saipong siap nggih? Nggih. Kendange yo nganggo kendang Banyuwangi. Iya. Wah, ampe tenan. Dereng Mas. Oh, ngamuk. Durung kok lagi miwiti. Eh, biasane kapan dalang godhong-godhong niku ngonteni sedilu ndara seneng tenan. Oh, percaya. Lah nek iki mesti senenge ngono kok. Heeh. Wis ngomong karo bapake kok. Anu Pak, engko aku ora iso foto karo Niken, engko fotokno ya Pak. Eh, ngono iki. Aku takul sangu nek tangi ape turu. Aket
mau ki panggah mikir lo mas. Ini. Aku iso ngomong jual diri wingi. Lah iya. Iso ketrucuk tenan lo ya Allah astagfirullahaladzim. Biasane ketrucukku tenan lo ya. Biasane. Kuwi gane nang ngoteku lo sumpah. Dadi duka. Engko tak goleane. Loh, lah kae nyun sewu, nek jenengan iki termasuk ya jual diri karena tanpa diri sampean aga bakal dibayar. Aku lo gak jual diri, aku adol swara ning ngene. Lah, adol kepinteran. Awakmu tembok gowo, ora cangem tok ning kene. Iya. Lho kalah, kalah padha ae. Nek kowe adol swara, lambemu tok tinggal kene kowe mulai diri. Ngono. Kuwi jual swara. Jangan mengasosiasikan yang tidak betul. Nah. Oh iya. Berarti apik kowe mau ya? Apik-apik, kowe kudune jual diri kowe. Lah padha ae kok iso penting mriki mbak niki niki pokoke menampilkan sing terbaik. Heeh. Swantene wis percaya tos sapa sing boten tos. Apa sebabe suarane apik? Suarane kok apik gini. Eh, iki jaman nek ben wong tuane digadang, muga-muga anakku suarane apik. Jadi jeneng jero wetenge mbok iki wis latihan. Kerep dikirimi mic pakane terus. Iya ben dadi seorang seniman suarane apik. Saman roh kondi. Eh? Lho wis mesti ah jamane metenge kene ya weteng dikirimi mic Pak Am terus kaya mesti. Iki maksudnya durus, maksudnya kok iso dikirimi mic terus iki mic-e bentuke piye? Lah sing roh sapa lek takono iku pakane. Eh ngerti? Ini kan ngerti? Ora? Ora ngerti ngono kok. Nek aku jak mengguri do mic-e mesti. Mic iki lho. Eh iki jebule kok iso. Enggak, diteruske. Ya. So bareng-bareng ning ndi? Nembange mau. Aja takon kowe lah. Oh gak takon aku. Iya toh, sampean ki lah nyanyi aku bareng-bareng cah telu cah papat nek iso karo Mas Yusuf. Ya kok cah itu jebocah aja ya bener cah papat. Lah nek aku ya ora cah wong tuwa. Lah iya, wong papat
neng. Nah, ngono ya. Uang telu karo sesepuh sitok. Nah, ya. Leluwur kuwi leluwur. Leluwur buat dong suwe. Almarhum neng. Lho, kok malah nemen. Mati. Ayo bareng-bareng, bareng-bareng. Bareng nek ora bareng ndak gelok monggo. Aja takon sesenengi. Yang beri dendak naik tanah India kumeliaring yo mati ya mati kok mati gua apa mau gumelaring gua aku apa le apa gumelaring taman sarinosan to kumelaring taman sarinosan para ulang aku rong netep matiku jajali kumelaring kumelaring taman sarinosan toro he pelambyangan kumelaring taman sarinosan toro he pelambyangan kerajaan apa sama? Iya kerajaan. Oh iya, mangkalan. Kerajaan Bali
Boleh pulang? Eh, loh, aurung rampung gaweane kok ngono. Nyucukno bayarane lho. Iya. Lah iya to. Sampun apa dereng? Gerajakan Banyuwangi wis diaturke maneh. Iya. Ya ki aja lenggah sik sampean. Napa meleh? Ya nembang meneh. Iya. Oh nggih. Ngejak iki, Mbak, Waranggana, Mbak. Oh iya. Ah, dipilah, dipilah. Sing pinggir dhewe sing sebelah mriku nggih. Sing damel. Iku sesepuhe. Iku danyang kan, iku danyang. Ndak, nek mau tak. Sesepuhe senior. Kan kita saling mengobrol kan tadi itu. Katanya masih 17 tahun. Sopo? Bulia kok. Ya barak aku. Ibu iki Pak apa 17 tahun. Genjek 14 tahun. 14 tahun. Undaundi. Undaundi berarti. Apa sama jenenge? Kamu tidak roh undaundi. Saya Muhammad Abdul Genji. Enak Muhammadnya burine Genji. Genji anjene kok iso. Iya. Iya, boleh-boleh kita aja. Enggak kunci Bapak Dalang. Monggo manut Mbak Nika. Waranggonanya yang masih muda-muda aja ya. Iya, muda. Eh, golek sing muda-muda ben iso sekop. Ah iya. Padahal tau sekop enggak? Sekop juga ngeruki pasir kae ta. Iya, masuk. Iki rombongane yeah. Tukang bangunan. Aku nek pri mayang ki angkot wedi kok lek. Iya. Yang itu lo lagunya zaman sekarang terus ada sekop-sekopnya itu lo. Oh, anu variasi. Yeah. Oh, iya ya. Engkang mundi ditunjuk Bapak Dalang. Mbak Niken wae nunjuk, Mbak. Sing endel dhewe sing ngendi, Pak Dalang? Mbak Niken ya iki yo jenengan kak ya wis mesine wis dong wis profesional. Iya. Ini ada Mbak Niken juga. Iya, apa arep kuwi engko men Niken. Sing masih sekolah ada enggak yang masih sekolah? Oh, ini masih sekolah semua. Sekolah kabeh iki. Aja iki ngono. Wong Banyuwe sekolah kok menungso wong ora sekolah. Sampun mana akeh SMA iki SMP. Sampun manak pindho. Eh pisan kok. Di sepati Alapati kedoktaan. Ini masih sekolah apa udah lulus? Oh, masih sekolah kelas berapa? SMA. Oh iya wis kene wae rene wae. Ayo berdiri. Ki tenan to. Dia jenggarwani pun kakang tuk tuk nyakit to marang pun kakang dia jeng dalem kakang mas ora dapur mika lo sing iki imbuh bunga hati ini pun kakang yang bisa sumara sumanding marang siramu dia jeng tuk yuk ngene iki aku rasa-rasa mulai. Kenapa kok rasa-rasa mulai? Lah ayu-ayu ne omah bojoku mrongos kok. Ya mangane untune ki dipager. Lah bojo mrongos iki malah apik kudune ditukokno bel ben rata. Iya. Begel apa malah nemen aku nek nyasine untuk donasi untu. Lah iya. Durasi. Korban niku lho. Sapi apa dikeno aku durasi untuk kok mboten dipasang donasi. Niki sama dengan jual diri mah niki
tak pasang aku malah iso ijo. Kenapa? Untune ngene. Tapi malah apa nak bojo menangis ngono kuwi? Kok ngono? Gunane akeh pirang-pirang. Apa? Iya, gunane apa? Langgar sore mbok cak moro pandang go ngerok letong ngene kenek kok iso. Alah dek iki pas poso iki malah mirang-mirangno aku. Lah kene melu traweh pajar-pajar pas sujud, untune nyantol sajadah duwangak kaya barongan bojoku. Aja ngono ndak sia karo bojone sampe dalange guyang-guyu ngono. Ora bu. Niki nuwun sewu, Mbak niki kan kelas berapa? Aku udah lulus no. Lulus SMP apa SMA? Sudah kuliah ini sih aku. Kuliah lo 16 tahun masuk kuliah. Eh ya untuk zaman saya itu kok paket kejar kejar paket. Kejar paket. Kejar paket. Kejar paket. Dia kan jual diri tadi. Pagar kue macam mana? Wong aku kisinan kok iso. Iku masih kuliah. Aku masih mau SMA kelas 1. SMA kelas 1 nak niki sampun SMA kelas 1 mau kelas 2. Nggih, sami. Lah kok gedini kan? Eh, ndo dhewe aku rabuke kuwat kok. Lah aku ki sembarang kalir tak pangan. Oh, mulane jual diri. Pak. Mengko tak berarti omnivora sampean. Omnivora. Makan segala. Mamalia. Pemamah biak berarti. Nyun sewu, katulan sinten Cahyu? Eh, wilujeng dalu. Oh iya namanya itu deh. Nggih. Nek kula Risa Habsari. Oh Lisa Blackpink lho. Nek wong wedok Risa ora Lisa. Nek wong wedok tenan yo ngene iki kan. Apa alus nggih sugeng dalu derek pitepangan kula Nisa. Lah awak ora alus kok iso. Ngene iki alus. Ngene iki. Alus lho Mas. Umpama iki Pak Dalang kok dadi bojone iki kan. Ora mungkin. Lah nyapa ra mungkin iki kok iso. Iki Dalang. Jodoh itu enggak tahu Mas. Lah enggak tahu ya mungkin iki lho. Ora ngene iki kan wong wedok. Ora mungkin jane. Wong gatelen iki yo ngotok ae. Lah sapa sing gatelen iki? Ning kowe aja sampe dalang untuk niken. Lah kene. Lagi rong dina modar dalange. Lah nyapa? Lah kepupuh ngono. Saya itu sebagai pomone sak aku ki duwe bojo lho ya bojoku ki tak kon nang omah aku ae sing nyambut gawe. Lho salah. Ya. Apa enakne? Bojoku sok tak kon nangon pitik malah ning omah wis Pak menengo wae aku tak sing nyambut gawe. Malah apik ngene iku ya. Apik ning cara hukum iku ora apik karena seorang laki-laki adalah cagake wong omah-omah. Walaupun wanita itu adalah tiang negara. Domong iku. Nek wong lanang ya tiang jaler. Berarti antene ya iya. Tak jok iya antene nak. Enak ya bener wong lanang ya tiang jaler ora ana wong lanang tiang banci. Lawan seorang wanita tiang negara nek lanang yo tiang jaler nek lanang ora wedok ora yo tiang banci. Lah iya kok iso. Mbak Marisa. Iki Mbak Marisa iki. Rumahnya mana? Kula Palur. Palur. Karanganyar. Oh, Karanganyar. Palur mriko ta? Palur udah pernah. Gumene ini Palur iki. Lulur. Lulur, lulur. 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 Iya. Masak. Marisa. Pripun? Pak Budang patok mbok mit. Iki kok rupane kaya ngene iki. Itu bukan gareng itu anoman itu. Anoman. Iya, anoman. Iki ra garange garangan, Dok. kok ngono ae. Bisa mau nyanyi apa? Ya bawa enten pamundutan nggih. Jangan memin apa jangan itu pamundutan. Kita menyanyi yang lagu nuansa baru. Oh, nah. Ini bersama Karawitan apa? Ansor Laras. Sukondo. Ansor Laras. Yang bisa lagu baru apa ya? Semua bisa. Apa? Selendang Biru, Santri Pekok, terus Lamunan bisa Mas? Lamunan bisa. Lamunan. Ilmu Padi juga sudah bisa? Belum Peter itu. Sumiler. Itu nah, sigar, ya. Sigar udah bisa sigar. Belum bebas sigar siji monggo. Disket kari nek sigar. Lamunan aja ya. Lamunan berdua. Tadi permintaannya tuan rumahnya nanti tuan rumahnya dipun aturi minggah. Lho monggo nyumanggaaken dumateng Bapak Supri kalian ibu. Di sini aja. Nggih, nyumanggaaken minggah wonten ing sasana mungkin. Oh, sing sunat isan juga no. Dadi niki lamunan sik ya. Iya, lamun-lamun. Heeh, wah. Nuansa sak niki ngoten. Siap. Kira-kira iso sekep-sekep ora nih saya? Iso. Iso. Pokoknya diajari ya. Serba bisa pokoknya. Halah mandiri to. Ayo lamunan ya, Cak. Nggih. Ayo jati. Sinarang kanca-kanca Ansor Laras. Heeh, Ansor Laras alhamdulillah ketemu dulur-dulur iso dadi dulur karo Pati. Alhamdulillah amin. Alhamdulillah. Iya. Aduh-aduh perjalanan 5 jam. Hey,
Ngan ngerso panjenenganipun isuk mamah iki. Oh, njenjen. Iya. Ya. Wah, ngaten nggih. Nah, menika napa, Bunda? Matur suwun. Nggih, Bunda. Alhamdulillah kebahagiaan. Makasih, Bunda. Amin. Oh, request lendang biru nggih, siap. Yeah. Terima kasih. Terima kasih, Mas. Lain apa Ibu? Sehat selalu. Lali oh, janji. Okay. Lali janji. Bapak ini wonten niki mawon teng mriki. Joget kalian Mbak Niken mriki. Monggo mriki. Iya, Bu Iis mboten teng mriki. Nggih, monggo monggo mriki. Monggo teng mriki mboten napa-napa nggih, sareng-sareng joget sareng-sareng. Bebas, pokoknya lo senanggap kok. Senanggap itu bebas loh. Monggo kok tinggil, monggo. Monggo wonten mriki Bu. Monggo pinarak wonten tinggil mriki. Monggo, monggo. Nah diaturi napa? Panyunanipun. Ayo, ayo Aris, ayo Aris, ayo Aris. Aris, kebangetan Aris. Mbak Niken. Iya. Iki iso jan bangsa selendang biru kaya lamunan iso digarap gamelan. Nggih saged to selendang biru lagu lawas kok. Iya ning apa janjimu. Ora sing kuwi, ora sing kuwi. Iku versi lama. Iya, ning kan versi baru. Gandeng ngrubah apa? Diatonis neng pentatonis ku dadi larasane ndek. Iya. Ora apa-apa. Lah niki garek sing gadah damel niki nyuwune sing lawas napa sing enggal? Sing lawas napa sing enggal? Ah, sing enggal. Jenengan saged nyanyi napa mboten? Oh, mboten saged. Bu, tugase nyawer ndok. Tugase nyawer to. Tugase nyawer. Oh, terima kasih cantik. Ya ampun, terima kasih. Oh, ya kewan nggowo. Kena nggo tuku pempes esuk kowe. Kandha turung di anak kok pempes. Pempes sing ngene. Eh, nanti ra ketok. Yo disalahke sik, disalahke sik siji-siji. Ngono lho wong lanang ki sing peka. Hah. Ning aja kok babut lho. Ora-ora. Mau totale 2 juta lho nganti kelong 1 juta berarti mau jupuk. Lho lakek nyekelin demek tok kok iso ape tekor 1 juta. Ora ngono. Manajemene kok yo nemen iki. Iya. Heh. Oh nggih. Monggo. Matur sembah nuwun Bu sekeluarga. Monggo langsung mamon selendang biru. Iya. Kedep tes mak. Iya. Ora sing kuwi Mas. Iku versi lama ya. Selendang biru ning. Padha mau ya. Sumripe tangen ra. Iku lamunan. Apa lek digoleki ngono nak ngene terus ilang. Yo. Lebih mandi aku sing ngalih
Pundi-pundinya semoga menjadi berkah. Wah, amin. Berhubung ini tadi uangnya masih banyak, kita lanjut goyang lagi. Oke dong. Uras nduk duwe. Napa malih, Bu? Lali janji. Lali janjine. Sing radi kekinian ngoten niku napa? Sing lagune radi kekinian. Lintang Asmara. Iming itu mas iming, buat... cinta bojone wong iso mas wah ya penggawean ya masuk kawin kontrak saged mas ndar mboten sagede kawin lari monggo Lintang Asmara mawon ya Lintang Asmara pokoknya ini kabar gembira, kabar gembira, pokoknya wonten kabar gembira. Oh ya saya sini ayo Cahyu. Katanya mau duet atau ya. Atau mungkin bisa nyanyi sendiri ya. Oh iya, ayo. Ayo sayang. Nah, ayo sayang. Ayo Rene. Ayo toh. Loh, ayo Rene. Anda tidak usah peji-peji. Namanya ya. Siapa? Diana. Diana kelas berapa? Setunggal. Heh? Setunggal. Setunggal SD. Ya, cung iki ngene iki. Bapak asmane sinten? Diana. Diana. Oh. Bapak Hardiono anak emno. Hardiono. Ibu asmane? Nana. Nana anake Ayu ngene yo yo. Besok kalau mana mana mama mana mana dadah. Oh itu lalu dadah mama. Oh niku. Nyanyi ya? Iya, Lintang Asmara. Kok nek nyanyine apik ya toh? Engko dijamayang karo nganu. Mbah Ansor ya. Bapak Ujlebok. Mbah Padang. Kawene durung mbah. Aja mbah buyut. Malah nemen niku kok iso. Iya. Semoga dimana. Mike. Pelok barang nduk larasin nduk. Ya, Mak, ya. Thank you.
iya iya. Ayo sayang joget, sayang ya, sayang joget yo. Yeah. Setiaku bisa andueni marang setia sulasi.
Wah, wow, lali janjine sampun. Iki ngono lintang asmara. Lintang asmara. Ya lintang asmara. Lah manut Mas Dalang. Lah pripun kok iso mamadhe ajeng nembang lali janjine Pak Dalang nggih. Nembang lali janjine neng ndak apa-apa. Heeh. Niki sampun napa dereng niki Bu Iis? Oh nggih. Duwike akeh kok. Malih Bu. Malis. Nggih. Mau lali janji nih. Oh ya saiki lali janji nih. Lali janji nih. Pokoke bar niki sampun nggih. Bar niki sampun nggih. Mengke Mbak Nikene semaput nggih. Ayo Mbak Niken sijine ben dikancani. Ayo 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 ayo. Ya. Ora sanggup sepot iki wis gak langsung ngaduk wae. Elekan iki opo? Pegawan kotak iki yo. Nah iki yo imbang. Pol tenan iki. Padha tenan iki. Tenan. Niken karo Niken walah padha tenan iki. Kaya sapi Brahma. Limosin karo Maxer Brahma. Karo apa? Eh? Karo apa? Mangga. Iya. Ya, lali janjine. Iya. Semoga di seragen ke yang duk ya ya mah ya mangga Mas Mojo kek ben sehat mangga Ayo yo, asal ya.
kali mbak. Nek capek minum anu. Gue nek ngomong kesel dipotong. Ngomong ya jujur ya ngono. Jujur ya kok nemen. Monggo. Monggo. Cancane kowe neng endi. Mbak Niken karo Dik Niken. Mbak Niken karo Dik Niken sesama Niken. Iya, sudah Mas Yusuf. Nggih. Aku mau wis 10 lagu lho, Mas. Walah lah kaya ki telu e. Ya ora apa-apa. Iya. Aku tak istirahat dulu. Istirahat. Dik karo warang kono ning Mbak Isik, dua ngono terus aku mulih. Ngono ya. Setelah iku kok Niken salto. Nggih. Reokan siap taksi pokoknya. Sopo ngakan? Sik Mas, aku no pikiranku buketku mbok gregoti. Iya, aku ora iso gregoti untuk untek kok. Mbak Niken. Mbok lamuti no. Mbak Niken. Helm. Iki dongane saka kanca-kanca gandeng wis jam 00:00. Heeh. Sampean wis usia 16 tahun. Iya. Ayo diunekke yo. Apa ne? Alah wis mbuh. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Semoga panjang umur. Amin. Menjadi cewek yang berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Bisa membanggakan kedua orang tua. Dongan kuwi kakean lho wi. Muga-muga ndak sugih ngono ae. Ora mau. Lah mercane ndi? Hah? Ndek mercane yo. Ndak. Mercane di batin. Kuwe. Rene. Kuwe. Potong endasnya. Potong endasmu dhewe. Ya. Selamat ulang tahun Mbak Niken. Terima kasih Mas. Mas Yusuf terima kasih. Lah aku ngaki apa ya kok matur nuwun. Dongae. Oh ya wis panjang umur. Sehat selalu serta mulia Mbak Niken mesti gampangke nggone menjalani karire. Amin. Nguri-uri budaya Jawa. Ya mantap. Yang penting bisa menjaga kualitas dan kuantitas. Benar. Mudah-mudahan Mbak Niken kedepannya lebih menjulang tinggi. Amin. Amin gadul jet. Pangestumu ya Pak De ya. Iya Pak De. Ya. Terima kasih semuanya. Matur nuwun. Mbak Niken ben lenggah sik. Iya. Istirahat dulu sementara. Oke, ngadeke warang gonten. Iya. Sopo Mak? Mbak Via iki ora ngadeg. Iya. Ya turi ngadeg Mak. Heeh. Saiki disepoti nduk. Iya. Semoga. Ayo, Sa. Sugeng dalu Mbak Via. Nggih, sugeng dalu. Wah, pripun jare dompete ilang? Nggih, dereng ketemu Mas Dalang. Nggih, dijoli. Mboten napa-napa pun kula ikhlaske Mas Dalang. Ikhlaske, Mbak. Engko nak piye-piye wae engko ya diijoli Pak Mas Dalang. Amin.
amin. Ngomong isine ming dit 70 e mbok yo dieklaske bae. Iya. Lah sing larang dompete kok. Iya. Mangke kok ijol, Mas. Iya, aku entuk ijol Mbak Niki, Mbak. Apa Mbak Via? Iya. Minangkani Pak Mundutan mau wis pelok tok isine. Iya. Nggih. Mak sik sik selendro durung, Mbak. Nggih. Okay. Dipindah. Pak Mundutan apa sing selendro? Ki mau sambel kemangi karo podang kuning pilih ndi? Manut. Ora kok manut sampean dompete ilang ki tak nehi pilihan. Ora ngono. Nggih, sambel kemangi. Oh, sambel kemangi. Niki rencana-rencana ya. Seweneng kok, Mas. Oh, iya. Iya, senenge anggere wis nyenggaki. Ya. Sambal kemangi diaturke Mbak Via. Ya. Monggo, Cak. Sik kendange ditata. Oh iya. Mau tekan kene jam piro, Mas Dalah? Sapa? Jenengan iku? Aku ta? Nggih. Ya yo ming kacek ngarep mburi karo rombongan bis. Ya. Kok mboten sareng rombongan bareng-bareng to? Mboten. Mboten. Oh, benten jendel. Kulo numpak motor dhewe wae. Iya. Kulo nderek bis tayo. Oh nggih. Kulo gareng Pati. Oh, gareng Pati. Nggih, asmanipun sinten kalau wau? Via. Pi dalem pundi? Gunung Kidul kulo. Gunung Kidul. Tanggane Nyiloro Kidul. Kok iso tanggane Nyiloro Kidul iku lho kok iso. Aku Gunung Kidul. Iya. Kendange wis tertata, Nduk. Iya, Mas. Oke. Ya, sambel kemangi, Cak. Oh,
sampun. Matur nuwun Mbak Piyang. Iya. Heeh. Wis diatur ge Mak sambel kemangi. Heeh. Sambel kemangi sampun. Sampun sambel kemangi. Ya. Nggih. Ki genti sandinge Mbak Piyang ki sapa? Mbak Yoga. Heeh. Diaturi jumeneng ya Mak ya. Heeh. Wah, nyemanggaaken nyemanggaaken. Ya, mangga Mbak Yoga. Ya. Mangga mangga Mbak Yoga. Pinone no apa? Berkah Allahumma amin. Eh, luar biasa sindene pirang-pirang ayu kabeh. Wah, nggih no. Suarane apik kabeh. Adoh-adoh saka Ngayogyakarta. Ngayogyakarta. Ning Pati kudune betone sing ayu-ayu. Ha iya, berarti bisa menunjukkan kemampuannya, jangan tunjukkan kemaluannya. Iya. Itu ora itu. Gak itu. Iya. Kok nak ngantek iya, wah, sedo kucur. Iso bae iya. Mbak Yoga nembang sike Mbak Yoga. Nggih. Iya, kemawana liwung. Heeh. Liwung. Mbak niken Salindri lagi wianan wis ben Mbak Yoga sik di. Iya. Nggih. Lah ngopo nek ora wianan. Iya. Dipun aturi napa? Liwung. Iya. Katur dumateng sedaya pamirsa. Heeh. Nggih. Khususipun ing dusun Pekuwon. Oh nggih, nyemanggaaken wonten liwung. Hah, nek kene ana makanan khas. Napa? Bandeng. Dami. Pekuwon iki bakul dami, bakul long. Aku yo makanan khas kok ya. Iya. Sapi maksudnya. Oh iya. Nek benjang badhe beto oleh-oleh monggo lho wonten mriku kok. Bandeng. Mboten. Lah napa? Long utawa tebon. Angin kula wae oke. Iya. Maka lewong sa. Irama slow sik kok kok banter. Iya. Banter nek wis arep monggo. Ya. Jebule wis mulai beranjak dewasa. Ayo 17 tahun iki aku wis KTP ku wis monggo. Ya. Sabdo pan ditora. Kayak helikopter. Bring siramu. Datio sisiku muki Gusti rahmi tresnaku bakal kinowo mati
sing kalbu lelangu yang sakoro kira banter ta Mas. Lah nggih no. Nek arep rampung jarene banter. Ya bener omongane. Ya bener ancene kok iso. Mas matur nuwun Mas Dimas Tejo. Iya. Suarane mirip e Mas. Ngolah ngaleh jenengmu. Lah iya mau sapa? Porkete. Porkete. Porkete iki Mas Tejo. Wis pokoke sasae manut Mas Dalang. Lah nggih. Ya. Wagimin. Ayo Mbak niken irunge ora di gol nganggo linggis ngono kuwi mesake kok. Iya. Ben suarane logor. Nggih. Ora kuwi irunge wis mancung nek to kei kaya ngono kuwi engko dadi amba, dadi ra estetik. Iya. Tambah mancung to, iku resepe ben mancung ngono. Ora estetik ngerti ora? Apa? Ora apik. Ayo Mbak Niken. Iya. Nggih, napa Mas Dalang? Ki nembang. Iya. Nggih, pripun nembang napa? Ayo sak nembang kali jenengan napa piyambak sekali-kali duet karo dalange duet apa jambu alas wis kuno kok jambu alas lho apa masuk niken salindri kok jambu alas ndak masalah to padha ae lagu kok iya neng kan ya kan titik to kuwi sik apa syaire sing cewek kan sithik sing rada akeh oh ya sing akeh apa oh berarti yo berarti oke sing wedok makane sik lanang monggo mesti monggo selalu dipenggal monggo apa Mbak Niken monggo Dewa Tresno eh Dewa Tresno apa we apa Dewa Rengka Dewa Tresno mboten ngertos aku ra ngikuti lagu jaman saiki Lestari Lestari Mas Lestari ya ki mau urung sida digarap karo sing demung kae sing penyanyi cilike kae urung diano iya anu wae wisa ter, apa wisa terus kiter sumilir kuwi lho kiter sumilir iya oh nggih digarap piyambak berarti ayo wong loro ya iso kok ya oh nggih jenengan teng mriku kula teng mriki nggih heeh jangan berdekatan nanti pacarku marah Allah padahal aku ora duwe yang amin ya aja lho aku reti sampe amin apa mancen dan duwe lho aku ki tapi kan bakalnya duwe bakale nak bakale ya sik suwi aku rung mikir aku Mas Nanda pripun Mas Dalang Mas Nanda nggih iki aku wis bola-bali nemoni iya wong wedok ki nek ada saben WA mbung apa aku ra deyang ngono ki janjane ngode iya oh berarti beliau pengalaman lho iya panggap canggih ayo arek ngopo ayo arek ngopo ngodenya apa ben apa ayo ben nyapa ngono Maga. Kiter sumile. Wong wedok iki ngodeng ngono iki ben nyapa ben dikapane ngono lho. Lah ya biasane iki nek wong wedok iki mbok aku goleke yang utawa aku ki ra deyang. Urung kok aku kan ngomong aku rong tekan mikir kuwi rong tekan. Itu bukan menawarkan. Aku no habis disakiti lho gareng. Uy. Disakiti. Dia tidak mau ternoda. Nek bar disakiti ya kayak dia enak monggo. Ya, ya. Alah. Kiter sumilir mak. Enggak monggo. Ya. Ya, monggo. Engko digarap Sunda. Ya. Ya.
Sarina wangi wayangmu beto atiku saupama kapan boyo aku bisa gegem lintang renggo endahe rembulan. Aja sok ngono kuwi to, Kak. Bener apik ora dadi jalan. Pasuryane bagus. Oh, rayu. Suarane sae. Sae. Terus apa meneh? Bagus gagah perkosa. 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 Gagah perkosa. Maklum aja jual diri. Pak. Itu tadi. Bunuh lo, Dek. Lah kok ngomongke? Itu kan dirimu sendiri yang ngonekno. Aku kan ndak sengaja. Aku ya ndak ngerti lek arep ngono. Iya. Jangan gitu nanti ternoda. Iya. Lah kok iso ngarani nek aku gagah perkosa apa pengen tak moga. Iya. Kok iki gagah gedhe dhuwur ndek cilik ya iki. Gagah gedhe dhuwur ndek ipelip moga. Ipel-ipel. Ayo monggo. Selatane iki rada mirip karo almarhumah. Betul. Almarhumah dan almarhum. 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 Iya. Semoga sehat selalu ya, Mas. Panjang umurnya. Sampean ya diwet-wet, disehat-sehatke, suarane diwet-wet to. Kuwi nyatane apa? Gronone disokoki nganggo linggis aku mesake. Iya. Iya. Memang lagi kena flu. Wow. Kamu ngesane sama aku toh, Mbaknya. Kamu punya rasa ngesane sama aku toh. Ayo karang memelas kita. Perhatian.
Kamu nanti sudah ada tanda-tanda. Kamu nanti kalau nyawang aku terus kamu kesengsem gimana? Wah, ora. Aku wis memper babahan hawa songo. Iya. Opo? Piye enggak tak jarak ngono jaga atine Mega saiki sapa nek? Eh, monggo. Malahan. Malah ketularan. Ora wedok wis tak jak senggel mau-mau nduk. Oh, dalange saiki modele pikirane wis monggo. Jenengan iku tipe kriteria apa jenenge seorang pasangan ki sing piye to, Pak Dalang? Ya sing gelem. Jebule gerak. Sing gelem. Berarti wedhus wedok kae gelem berarti. Maksude ora maksude wong sing gelem karo aku ngono lho, Mbak. Lah ya apa meneh wedhus wedok kae gelem? Lah ya wedhuse ora gelem karo aku kok. Aja padha menusane karo tuaku ae. Lho hebat to karo tuaku wis disurung klunthung dibabut katut digeret jeblet dicipok angop dikroni ngentut wah cocok karo kowe. Mangga. Heeh. Mangga. Sampun. Nembangnya no, sama no. Saya kejampir lo mas. Alah larang kok. Eh, nek masalah cerita aja dipikir nek ora tutup sesuk dalange ben cerita dhewe ning omahe. Ya dadi pocapan ngono kuwi. Ora kan biasane kan wayang ana tutuke lakon ana Alah kene tawon ana entupe. Mboten mikir. Lakon ana bacute. Lakon ana entupe tawon ana bacute. Malah mbok bolak-balik ngono. Monggo. Siji-siji meneh, Mbak, nih kan. Nggih, napa? Lagu favorite sampean apa? Lamunan. Lah wis. Ngene ya wis, monggo. Ya wis no. Ora maksude liyane kuwi lho maksude. Apa Mas? Liyane lamunan kuwi favorite sampean apa? Iya sik tok iki lho. Apa Mas? Dor. 1 sampai 3. Hitungan hangus. Hangus. 2 juta ya lah. Hangus 2 juta ini. Hangus. Akeh do rasan-rasan yang buri mbasan diparani klekus-klekus-klekus. Moga. Iya. Ayo Mas, apa? Sing viral-viral, sing viral-viral. Aku ki sembarang iso lho. Heeh. Ya itu ae wis. Apa? Apa, Mbak? Cunda Mani. Oh, putrane Mas Deni sanget. Iya, Mbak. Ah, Dik Cunda. Apa Cunda apa mu? Cunda Mani. Heeh. Heeh. Moga. Rokoknya keplingnya. Oh, itu bekas cocotnya ini. Sengaja. Eh, tapi jaduk tenan lho. Apa? Geni kok dingin enek-enek kene campur ana apa-apa kok. Apa dijiko malah. Aku kan ndak sengaja ndak tahu tadi aku ndak tahu. Eh, jangan gitu. Nanti kamu blonyok. Akhirnya lek apa gitu tibanya ini to rokok. Mbak nih kan. Iya. Jangan sok midaki mawa. Kenapa? Nanti kakimu meletek-meletek lho. Yeah. Ya apa? Ya nanti kalau kakiku meletek-meletek kamu tambani ya. Iya. Yeah. Ya nanti tak parahkan ke dokter hewan. Ya mangga. Monggo-monggo aja cilik mau kok ping 17. Kasih. Yo. Yo. Maya wangi Mas Tejo mikirno isi ati apa tenan no tresno iki dadi siji mantep anggonku mikir ra ono sithik kuatir cinta iki bakal ape keuke Ayo saya
Pementasan pada malam ini. Semoga ya. Kita bisa ketemu lagi ya. Amin, amin. Ya manut sing nanggap, Mak. Ya nek dene sing nanggap sampean to Mas sing nyeluk telepon dhewe. Oh, nggih. Aning ya larang kuwi mau kok ya. Hah, ndak. Oh, khusus buat kita kan seumuran. Oh, jadi kita kan sahabat. Jadi kalau harga sahabat itu sudah beda. Oh. Yang biasanya 100 juta, kalau buat kamu 80 juta aja deh. Porso karo lho. Iya. Ora le telepon piye lho? Oh ya udah kalau gitu kita ijali-jalan aja nomornya. Oh ya. Itu kode lho, itu tadi kode lho. Ya, kowe mbek aku wong tuwa ngalah ae. Aku meneng ae, Pak. Kono nduk WA mjono kon cewekane kono nduk. Nomor WA-nya berapa? Aja neng kene to ya. Oh iya. Instagrame rong di follow back kok Instagramku. Jenenge apa to, Mas? Heh? Jenenge apa? Golek ana Ki Yusuf ngono wae ra ana. Endi ta? Oh, iki biar aku menengae. Pertama ya ngono-ngono kuwi sih. Engko ki tak latih ning gone Jati Wangi. Aku tak manut sampean ae ya, Pak ya. Ha iya. Wes anut penak-penak pokoke. Wah, gene wis sampean follow. Wah, iya ya. Enek jenenge pacare Dwi Ayu. Wis ora sida. Dwi ki lanang, mosok kok ayu. Berarti hobine banci. Anu. Tak unfull berhubung wis duwe yang ya ta heeh tak unfull ngene lho mbak wong nyambut gawe iki profesional tegese aja gagas perkara ngomah iya perkara ngomah ya ben nang ngomah mbira diri wis omah omah ora cara gampangane ngono lho perkara sing di luar pekerjaan iki ya ora usah digawa dipikir tekan ayo ra apa ta sasirku kuwi ya wis lambene sapa iya iya mangga Terima kasih. Ya. Terima kasih Mas Yusuf. Sama-sama. Pak D, terima kasih. Iya. Pak neruske lakon sik anu Mas Gareng karo Mas sapa iki Mas Nanda. Iya. Karo matur sembah nuwun. Mah ngene iki metu. Mergo nek metune jam setengah siji rak ya mesti monggo. Karang yo nyambut gawe geliak-geliak alon-alon. Diresapi ra krasa kok jebul wis jam setengah telu punjul 5 menit matur sembah nuwun. Nderek mangga yo bagi awet sampun keleksanan nggih menika wali matul kitan. Panjenenganipun se jan tulisane nyaipun Adik Ahmad Wildan Sofi matur sembah nuwun. Mugi-mugi awet sampun bentukipun sampun prayogi menika sak pengeripun dados lare ingkang saleh. Ngabekti dumateng tiang sepuh kalih migunani tumrap agama bangsa lan negara. Amin amin amin. Matur sembah nuwun sangat pancen ya. Piyai iki nek budaya nyupitke putrane mesti ya nanggap wayang. Lupute wayang ketoprak ya sesuk isih ana ketoprak, isih ana majelisan pengajian pancen luar biasa warga ing laladan Pekuwon menika matur sembah nuwun. Utaminipun ngaturaken panuwun wonten ngersanipun pun Bapak Supriyanto ingkang sampun nimbali kula sak rombongan komplit saking laladan Gunung Kidul Ngayogyakarta adine ngerat komplit sak gamelan son wayang wiyaga sinden
sak tukang laden wedang barang matur simbah nuwun. Eh yo pancen nyambut gawe kudu dimatke tenan, kudu di persapi kanthi ati sing lahir batin, ati sing resik. Murih bisa ing mengkone ndadekake berkah kanggo kabeh-kabehe. Amin ya rabbal alamin. Mboten kathah lumpen iki Petruk sak rombongan ngaturaken nggih menika mung badhe napa nggih geguyon gojekan mari kena sembur-sembur adas. Wonten ngersanipun para warga laladan Pekuwon matur sembahanipun sugeng wungon sedaya kemawon kanca-kanca saking mbok menawi PBKS Jabodetabek ada saben kulino rile terus kanca-kanca matur sembahanipun biasane kok diderekke kanca-kanca saka laladan pedan sok melu nyetriming nggo HP dhewe ya malah bengi kijin ya ora dadi ngopo matur sembahanipun sanget. Kita nembang sik ngundang Kang Gareng, kok nek wis ngundang Kang Gareng kayak interaksi dialog karo para sinden-sinden. Nyong ning. Nah. Penggender iki nek gawan bumbung wis dadi ya. Penak-penak wae. Mangga. Nyong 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 nyong. Sing suwe ra tau metu iki. Wingi dolan endi Bu neng gembira loka dina minggu torne gajah ana ontane ana munyo-munyo ana sasat kemahan apa-apa ana pengin praon ana pandulane ana pengin jajan sekae kaya cacile mudha-mudhi ayo janji iso iki ayo neng gembira loka kerene oreng. Wah aku ki ngenteni tik. Lah ya wis kuwi mau lho. Wah jan. Kok meng garingan to, Truk? Lah ya iya. Bagonge kon rene. Hah? Bagong. Ya, padha kowe wae ya, Truk? Iya, cekat kancane ceket dulure gulis kancane cepet. Ah iya. Surab Surya, wengine wis teka, mripatku marem melek tansah ele, rasaku trancah tumlawung kaya wae bingung. Aku orang ira telenging wana kepethuk mutiara rasaku nelongso nimas pranyata tansah ngleledo wis sah reng aja esok awan ning omah wis ora krasan ngono carane iki nyenengke sinden kowe ora duwe wae do ora retak anu iya kaya ana sindane sing anu Truk apa baru boya takonono takonono kayak iki seneng kowe pancen jembar serawunge heeh ndel tur ndel lali Mbak sapa Mbak Yomo Serpeng kuwi agi nang Bali aja karo kakangku kakangku Ledhok Sari aja Ledhok Sari ya ledhok wetenge aja Mas Juang Perkasa. Iya. Di anu Mbak, di dicekel kagungane. Wewe. Mikrofone Mbak. Iya, sing cerak kotak iki. Iya. Sugeng Enjang, Mbak. Nggih, Sugeng Enjang. Nggih, paring asma. Ah, Bagong ora Petro. Paring asma sinten? Nami kula Risa Habsari. Mbak Risa Habsari. Pi dalem Cilacap nggih. Kok Cilacap? Umak mora, oh berarti udu Truk. Lah ngapa? Salah tiang. Aku dhisik anu tau kenal karo wong Cilacap jenenge ya Risa kuwi kok. Kapan kuwi kapan kuwi? Kapan kuwi beda wong kuwi. Ayo sekilas padha we. Ha iya, pi dalem pundi, Pak? Saking Palur Karanganyar. Weh, Palur Karangmojo. Anu Karanganyar. Iya. Eh, luar biasa. Iya. Anu ki meng aku meng lidah sinambung lho Mbak, ngapurane nek mbok menawa dianggap nranyak. Mboten. Anu niki wau belajar niki. Mbok mbok wis pokoke nang kene kabeh belajar enggak ada tingkat. Tidak ada senioritas, tidak ada maba, tidak ada magang, tidak ada dan sebagainya. Monggo. Ki aku meng menyampaikan pertanyaan saka sing Pak Manajer sing Krukupan Sarongan. Sapa Pak Karto? Heeh. Sampeyan pun keluarga dereng. Dereng kula tas elegan. Wah. Ayo wes gak arep ngopo? Ayo.
bapakku arep nridik apa kon ngethok. Ah iya. Ngono. Wis senengane kok ora ana. Nggih, tesih legan gek mengke dipecah nggih jaburan kanca-kanca nggih. Mangga. Kok dipecah? Lho, jare ini legan. Iya. Nggih, matur nuwun. Iya. Sisik tengene, tengene sapa kowe tengene? Dicekeli Mbak Teke, Mbak. Genginjang, Mbak. Genginjang, Mas Bagom. Terus, kayaknya wis ngelawah gitu, terus, ya. Pari nggak semua sinten, Mbak. Yanti. Woi, Mbak Yanti. Pi dalam saking. Gunung Kidul. Gunung Kidulnya pun di. Panggang. Woi, Panggang Lipura, terus, ya. Wibido. Oh benten nggih, matur nuwun. Pun pun manak ping pinten? Ngawur ngawur pertanyaanmu. Kula. Nggih. Lali. Walah kok lali. Iya wis, matur nuwun. Masih ngurung nembang sapa, Gong? Mbak Yanti kuwi. Iya. Diaturi nembang. Heeh. Dewi apa dikancani? Dewe we wani kok. Nek nang kamar mandi ming sok dhewe kok. Iya. Jumeneng Mbak kajenge Mat. Iya. Le mriksane iki ben oh Mbak Yanti iki kaya ngono kuwi to. Awake ya mbok jebul monggo. Ambok dikop kobrak. Dengkulmu melacat kuwi ora. Ya Pak nggih. Mboten monggo monggo. Sing kok nggo anu kae lho Tru. Apa? Nek apa mampet ngono kae lho di ana sing saka karet gedhe ngono kan. Wo. Ya Pak ke. Monggo, Pak di monggo. Anu niki kok dereng diaturke podhak. Weh, podhang kuring wis ono to. Dereng ta? Ah, nggih, monggo. Di oblek utake. Ya, irama seger. Heeh. Monggo Kang Mas Mojo, mugi sehat nggih, Mas Mojo nggih, monggo. Enggak, Mas. Blok. Julia.
wis entek to? Mbon. Aku nek mel ngono. Iya. Wah, jan wis. Tak kira nek arep supek monggo. Iya. Sapa neh, Gong? Mbak Via, boya. Ben nembang truk. Iya. Ngapa to mbok ya aja ngono tah mesake. Dek iki direwangi perawatan tek 7 juta padahal. Wandene ra nek bedane. Ha iya, monggo. Iya ra ngono. Senengane kok kaya ngono lho iki. Heeh. Monggo Mbak Via jumeneng Mbak Via. Mandiri mawon Mas Sapati. Iya. Oh Mbak Yoga jeng derek? Ora. Menganu yo Kong. Mapake dingklik. Mbak dingklik ora usah dipapake wis mak monggo. Iya. Heeh. Kengenjang Mbak Via. Yes, kengenjang. Nah. Gelem ora? Apa? Entuk titipan saka iki mau transferan, Mbak. Nggih. Titipan saka sedulur kae mau lho, ngendi? Selang Wonosari. Iya. Oh, Selang Wonosari. Titipan apa niku? Oke, nggih. Akhirnya iki mengko ngene, ngene golek nganti dedrek. Eh, iki saka ngendi? Hah? Kok deleke ta iki, Kek? Ora sumpah. Lah ku mujudke iki mau wesi, wesi. Ora sumpah. Mbok wani dikethak aku. Genep ora iki duitku. Mau dit 2000-an. Mau gono sing nemokke tak pek bojo ngono lho. Aku mah. Eh padha lho. Mas Roni to sing nemu, Mas. Nggih, jenengan sing nemu. Pripun iki siyose? Pripun gek pinten ngono? Gek pinten ngoten. Dit 2000-an. Iki mau lara-larane kepiye to iki mau iki? Lah ya wis intine mau ki kan kelangan duit. Lah aku wis gido lho mau. Kowe mau le nemokke nganggo kekuatan gaib dhewe wangi anu kae Mas Roni kae mah. Heeh. Ngeden-ngeden nganti monggo. Iya. Matur nuwun nggih Mas Roni nggih. Agene iki wis dowak-dowak kok ngono ambek. Eh yo aja kaya. Kene Mas, kene Mas, kene Mas. Mau kita gawe sayembara. Sayembara. Nek dene ora ready jiko ya ora apa-apa. Hai. Ning anu lho Pak Roni nek misal napa bener sayembarane jenengan kelakon dipinangkani. Iya. Bar niku jenengan anu kedah cepak sabun antibakteri sing kan. Lah ngapa? Lah ngapa? Lah ngapa? Angko nek monggo. Iya. Nembang Mbak Via. Iya. Napa? Apa sing dikerjake? Sek duet mawon. Duet kali Mas Roni. Mas Roni no. Oh iya. Oh, ya wangune. Eh Mas, Mas. Topo. Nek nabung nganggo mandek, Mas. Oke, apik nek ngono iki. Tak kandake Mbah Kuswala lho kowe. Piye? Nggir. Wah, iya. Nganu nak Mas Roni. Nggih, nembang. Nembang napa niki? Mister Mendem. Wes. Duh. Kene dhewe catetane. Wah, iya. Kang Mas Roni. Ajemi napa pripun? Kok gak apa nek ngono ki? Iya, Mister Mendem. Ya. Kremenane Mas Roni napa niki mendem-mendem niki? Kula kremenane bubuk. Oh, sareng-sareng. Oh, bubuk sareng-sareng. Sak rombongan ning bis, monggo. Iya. Ampun kepaten materi Pak Roni niki. Nggih, kula niku jane kon maju ki sirian Mas. Weh. Lah kenging napa to? Kula nembe poso
maju-maju napa-napa. Berarti mundur-mundur ya, Mas? Nggih, kula maju mundur kabeh. Monggo. Mister Medem, yo dadekke Mas Maso, yo. Yo ra joget, Mbak. Joget, Mas. Joget, joget. Api nek joget Mas Roni nek joget api banget. Aku wis joget. Thank you.
dana jerih payahe. Jerih payahe go gareng patri mau. Karo sapa kae mau, Tru? Sapa? Dimas Tejo. Sapa? Nanda, Mas Nanda. Oh iya. Sampun nggih. Nggih, matur nuwun. Jerih payahe mengke kula sumbang donga muga-muga sapine ndang manak. Oh iya. Yo, sowan bapak yo. Ndoro Janaka kae wis ngenteni le. Heeh. Wis gak ganggu iki kesuwen selak didukani Ndoro Janaka, Tru. Thank you.